ngilijeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sing kompak mriko dereng jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek Elisa ya, manuk betet nyotoli pari. Kalete dulur krebet muga kabeh akeh rejeki. Allahumma amin. Manuk betet miber nyang kutha Wonorogo. Cakep. Dulur krebet muga kabeh panjang yuswa. Amin. Manuk betet rupane ireng. Terus cakep. Kok ngomongi mawon. Mbak Elisa ya Allah, ya Allah, ya Allah. Biasa. Mulai dari panjenengan pun beliau Bapak Kepala Desa, ya. Bapak Ketua BPD, Ketua LPMD, ya. Lembaga kemasyarakatan wonten ing Laladan Krebet antusiasnya pada malam hari ini luar biasa. Luar biasa. Kompak nyawiji Ngreboko gawe senenge masyarakat, muga-muga saged kodang jayeng bawono. Tepuk tangan Krebet. Saya aku anu nek cek kompak tenan kudune iso neruske laguku. Aku sing ora Jawa, aku iso kudune kene sing wong Jawa iso neruske lagune. Seluruh masyarakat coba nek iso neruske tak akui krepet berarti kompak banget. Sluku-sluku betok betok elo siro mau menyang Solo. Leri ler, leri ler, tak dure. Mencubi ler, tak ijuru yoro yoro. Jase ana dipucang angong, cang angong. Penekau bilik uwi, luntur. Kanggong besok. Bener lho, seberapaan aku rong iso seberapaan aku. Seberapaan ini mas. Ya se tak sebelah kene gentana dada tira dada tira bumi teh ing pinggir domono makono kanggo sebo kusure mumpung jembat alangane mumpung padang kaburane ya Milih. Iya, tapi kalau ada orang-orang yang sempak. Apa? Sempak, beles.
Jadi orang sambat dinaik kepercayaan langsung diambil kesempatan. Wih orang kaya bocah-bocah biyen. Diambil kesempatan malah jadi bocah nakal. Dan kaya contohnya. Ini lho kan kaya kru diselek gelut. Kru diselek gelut. Beda rumah cakra. Kru diesel malah ditambahin gamelan. Naik tambahin sok. Jadi penak jadi indah. Dibuat masyarakat yang sangrek. Nah kaya kaya kru diesel buat apa? Ya, itu kita injak foto. Injak foto. Alhamdulillah, ibu-ibu ingin mau ya dok ya. Wis kape podo foto. Ibu-ibu PKK, penggerak PKK, singgawi majune masyarakat, singgawi hiburan dadi kepenak, sing dadi awake dhewe wareg iki. Piye ibu-ibu PKK? Raja ngono saiki dibuktekke menika durah wonten mriki. Monggo minggah bapak nggon. Kalian Pak Lurah Sampak Mulas mengenali saat ketika kepanggungan kalian Pak Caman. Pun, jadi nanti pun saya panggil bapak iya, apa papa, apa bebek, apa bebek, pribun bulurah, papa, oke, papa dalam hati nabo ngajeng, dah, ya Allah, ibu malah izin dewet, ojo bulurah, aturan tiga pepanggungan, ya Allah. Lan gawe teng pundi ta Ibu? Lan ora. Lah nggih monggo-monggo Pak Lurah ninggal panggung monggo srempet Mas. Ya saudara pelampung kan Mbak Lisa. Wow, napa mau bengke dalan ning ngomong. Injek lo obeng mereka. Ubeng. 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 Ya liwat
kok agak dua lagi ya. Saking banyak itu nopo bedo wong niku lho nggih para yang bagus. Iya, bagus niku sekatan nggih. Lha tapi kula remen mboten nopo-nopo kowe paling laris kabeh bagus banget. Amin. Amin. Mboten tahu mboten pangandikan Pak Lurah. Seminda Sugeng Rawuh dumateng Mbak Elisa ugi Mas Gareng saking pacitan itu dia. Pacitan itu malah celak di rumah. Celak di rumah tuh. Celak di rumah. Pelakah tunggu. Pelakah putuki kok ya. Tak celuk bola balik ke uang ngeliram ya. Semayanya ngeliram Mas Gareng ya aku. Kayak ketepaan pasaran Mbak Elisa sakit ya Mbak sakit ya. Oh keluar kali Mbak Elisa. Oh semayang berarti Mas. Matur suwun mugi-mugi Mbak Elisa kala Mbak Mas Gareng sakit ngibur warga dusuk desa Krepen. Amin amin. Pendungane matur suwun kala wau sampun ndongaken warga desa Krepet mugi-mugi sedaya lancar rezekine. Matur suwun dunanipun mugi pun kabulaken kalian Gusti Ngamuk Kawas. Amin. Yeah. Niki kula boten nyambakan. Niki kula kanca-kanca saking Bapak Kepala Desa Sedesa Asa Kecamatan Jambon, monggo kula suwun datang tidak datang minggah. Monggo. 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 Mas Jogon. Meriahkan acara hari ini Pak. Niki kula teguh berkahipun mugi Pak Suroto. Nggih, Pak Suroto. Bose sate ayam. Pak Suroto. Nggih. Monggo Pak. Pak Kepala Desa Jogon Pak Supri. Nggih, Pak Supri. Alhamdulillah niku sedulur ya Bapak Kepala Desa Kecamatan Jambon, Bapak Camat ugi rawuh niku nembe pamit niku wau. Alhamdulillah sedulur ya rawuh niku. Ugi kula matur suwun sedulur ya dumateng warga Desa Krepet. Alhamdulillah niku wau seng sesuk antusias anggipun mersani ringgit pacundhan niku. Nggih, laras-laras. Niki mangke kula wakilaken dumateng Mbah Blembeng kali Mbah Jogol kajeng dhuwit kali Mbah Elisa. Selamat dumateng warga Desa Krebet. Kok pilih wonten ing dalu punika sampun saged ngawontenaken bersih desa
mugi menapa ingkang dados kajatipun punika kinabulan ngeten nggih. Amin. Kang Gebem paling dawuh monggo ucapan selamat monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badan Bapak Ibu sekalian ingkang hadir wonten ing dalem menika ingkang kula hormati. Wonten khusus dumateng bintang tamu Mbak Elisa. Jadi penggemar kula sering hampir setiap malam ningali YouTube Ibu. Sampun langsung secara langsung. Iki nabung derek tetungga mugi-mugi anggenipun bersih desa-desa Blebeng menika estu saketo kasembadan rebel. Alhamdulillah nyuwun pangapunten. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu diagendakan rumiyin lek baleni mriku. Nggih. Lah iki pindhone iki Mas Karen. Insyaallah. Iki mawon Mbak Isa. Nggih. Dumateng sedaya warga masyarakat Blebeng khususipun Kedet khususipun masyarakat Mbak Lurah. Mas Karen. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Blebeng bersih desa estu saged kasempatan menapa ingkang dados panuwunipun mugi-mugi sedaya sambikala utawi rubeda wiwit dalu menika ngantos sak terusipun saged lestari widodo kalis saking sedaya rubeda. Amin amin ya rabbal alamin. Babili ngaten mawon.
Muga akeh rezeki. Amin. Kula kurang siji. Tuku apem ditotol pitik. Ditotol pitik tegese. Mbah Lurah Gembung kula nyuwun. Nggih. Wong tanggo kangen ditinggali jenengan kangen kali dhewe Lisa. Lah ngoto. Oh iya. Kanten iki lho. Iki cerotok cedak kene ta sak kok ya. Wis wis cedak iki nggih Mbah nggih. Nggih. Kau awak kau kita orang numpati tapi yang ini. Oh, ikan bangun itu nak namun nyakitakan pas sederekan mas. Balulah nopo menikah lagu nipo. Dangdut ya. Dangdut nopo. Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Kacau kalian kula nopo kalian niki milih penyanyi. Karisma Elektron. Cari yes, penyanyi ke sagar. Mereka Mbak Sinten Kak namanya. Baru lah tuh mandap lu dia. Mbak Elok, ini ada Mbak Elok juga. Oke, okay, Mbak Elok. Ini monggo Mbak Elok. Monggo Mbak Elok. Desa awake dhewe rebo sembangun, sembangun, dangdut, sembangun. Bambelenggung, Mbak Jonggol, terima kasih, Mbak Nguun. Nah, luar biasa. Mbak Elisa, langsung jenengan nyepeng pik mawon. Wah, jangan kok ya. Luar biasa, gengeten ini, guyub rukun. Guyub rukun, ini antar kepala desa loh. Antar kepala desa. Atau Mbak Nguun, kecamatan Jabon, ngeten ini, Mbak Elisa. Iya.